Nuwun para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken waosan cariyos cekak anggitanipun Agustini kanthi ira-irahan geguritan kuwi. Kados pundi wosing cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Aku tansah mentelengi tulisan ing majalah panjebar semangat kanthi ati tratapan. Geguritan kang kebak pangrasa ing tanganku, bola-bali tak waca tanpa kedhep. Lambeku gemeter karo dremimil, rasane donya kaya ambruk ing dadaku. Duh Gusti, jeneng kang kapacak ing ngisor geguritan kuwi sing marai jantungku kaya ucul-ucula. Sri Wirdaningsih. Wewayangan 20 taun kepungkur kaya digelar ning ngarep mripatku. Kawitane jaman isih menganggo seragam putih biru, aku ketemu karo Sri Wirdaningsih. Aku ngrumangsani yen wiwit duwe rasa beda marang kenya manis kuwi sawise srawung udakara 5 sasinan. Nanging aku ora kuwawa nyuntak rasa ing jero atiku jalaran aku wedi marang wong tuane. Pak Pambudi ya bapake Sri Wirdaningsih ngono, salah sijine guru kang mulang ing SMP ku. Piantune gedhe dhuwur, disiplin lan galake ora megakat. Kabeh guru apa maneh siswa ing sekolahku wedi karo panjenengane. Saliyane kuwi Sri Wirdaningsih kalebu siswa kang lantip malah kepara paling pinter ing kelasku. 3 taun aku mung bisa nyawang eseme kang pait madu kuwi, rambute kang andan-andan lan guyune kang renyah dirungu. Aku mung sadrema anak buruh tani sing ora duwe kaluwihan apa-apa. Utekku kendo ora encer, asring kanggo bahan gojekan lan ece-ecenan kanca-kanca seangkatan. Yen diumpamakake paribasan, aku karo Sri Wirdaningsih kuwi pindha bumi karo langit. Nganti ngancik SMA aku bangga ora bisa nglalekake rupa ayune Sri Wirdaningsih. Bejo banget aku bisa klebu SMA siji, SMA favorit jaman semono ing daerahku, senajan kanthi biji pas-pasan. Dilalae kersane Gusti, aku kok sak kelas maneh karo pepujaning atiku kuwi. Nanging setahun lumaku ora ana owah-owahan apa-apa. Aku tetep telingus, wedi ora wani nyedhaki dheweke. Omong-omong ya mung sakperlune wae, jalaran aku ora betah yen suwe-suwe adu arep karo Sri Wirdaningsih. Gugup atiku kroncalan lan sing isin-isinake maneh raiku dadi abang ireng lan bisa dipesthekake. Omonganku malah dadi ora karo-karuan jluntrunge. Rasa ing atiku tambah ngrembaka bareng munggah kelas 2, nanging tak rasa-rasake aku kok malah dadi keloro-loro dhewe. Sri Wirdaningsih kaya-kaya sangsaya adoh saka panjangkaku. Sawise dinobatake dadi Mbak Yu SMA siji, ngepasi acara mangyubagya dina kelairane Raden Ajeng Kartini. Bocah kuwi dadi saya akeh penggembare. Ora siji loro kanca priya kang nyoba nyedhaki ngajak kencan, malah akeh uga kang wani nembak marang dheweke.
Yen wis ngono kaya ana geni mubal-mubal ing dadaku. Ewas semono aku ya mung meneng. Lah kepriye maneh wong dheweke dudu apa-apaku. Nyedhaki ujian akhir sekolah rumangsaku Sri Wirdaningsih dadi beda. Dheweke luwih anteng, meneng lan ora akeh guyonan kaya adat sabene. Malah kala-kala aku meruhi dheweke suntrut lungguh dhewean ing bangku kelase ngepasi jam istirahat ngono kae. Aku mung nyawang ora wani nyedak. Yen ora sadar dheweke noleh, aku gage-gage mlengos buang panyawangku ing panggonan liya. Aku wedi dredeg yen nganti Sri Wirdaningsih ngerti lagi tak sawang saka kaduan. Rasa gumunku sangsaya ndadra nalika sawijining wektu aku meruhi dheweke lagi nangis sesenggukan ing koridor kamar mandi. Kebeneran nalika semono aku ya arep mlebu kamar mandi priya sing sebelahan karo kamar mandi wadon. Ora dinyono aku krungu swara tangis kang nrenyuake. Bareng tak setitikake kanthi permati, jebul kuwi swara tangise Sri Wirdaningsih. Aku blangkemen, kami tenggengen ora wani nyedak, ora wani ngaru-ngaruhi. Aku mung nyimpen pitakonan gedhe ing jero sirahku. Ngopo kok kenya manis kuwi nganti nangis keloro-loro? Gek sapa sing wani kumawani lan tegel gawe dheweke nganti kaya ngono? Aku mesake bingung apa kang bakal tak lakoni. Lulus SMA aku wis ora ngerti maneh kabare Sri Wirdaningsih. Ana sing kandha yen dheweke sekolah ing Yogyakarta. Atiku remuk nanging aku ora bisa apa-apa. Arep protes karo sapa? Ora ana pawongan siji-siji ya sing ngerti yen aku nyimpen katresnan mataun-taun marang dheweke. Aku banjur lunga nyang Surabaya nyoba golek panguripan dhewe ing kutha pahlawan kuwi. Aku ora nerusake kuliah jalaran wong tuaku ora duwe dhuwit kanggo ngragati. Aku isih duwe adi loro sing isih butuh biaya sekolah kabeh. Aku pamit marang wong tuaku lan njaluk pangestu muga-muga panjangkahku ing kutha Surabaya mengkone bisa kasil lan aku duwe pangajab bisa ngrewangi sanggane bapa biyungku ora ketang wong setitik. Gusti Allah pancen ora nate sare kanthi donga tanpa kendhat. Sawise 3 tahun kerja part time ing sawijining toko mebel, aku ditampa dadi karyawan tetap ing kono. Saben dina aku kerja pontang-panting, malah kala-kala ora nggagas wektu nganti wengi barang. Aku ora tau nolak lemburan amrih bisa urip temonjo lan bisa ngirim duit kanggo wong tuaku. Alon-alon barengi mlakune wektu, atiku bisa keslimur. Wewayangane Sri Wirdaningsih mbaka sithik iso tak sisihake saka pikiranku. Aku uga nyoba mbuka ati marang wanita kenalanku kang kerja ing restoran Cina sebelah kos-kosanku. Bocahe ora pati ayu nanging lencir kuning sing marai atiku serseran. Dheweke mono sawijining wanodya kang grapyak semana, malah kala-kala rada aleman karo aku. Jenenge Ima, dheweke asli wong Surabaya kono. Sasuwene srawung lan ngerti sapa Ima sak temene udakara 5 tahunan, aku mantep jangkah luwih maju. Aku pengin ngrengkuh Ima dadi bojoku. Aku pancen ora bisa tresnani dheweke kaya tresnaku marang Sri Wirdaningsih. Nanging aku pengin nyoba bangun balewisma karo dheweke. Aku uga wis wani ngajak dheweke bali nang desa, tak kenalake marang wong tuaku.
polatane kang sumeh njalari bapa biyungku kepranan, malah adik-adikku langsung seneng karo bocah wadon kuwi lan asring nakokake yen nganti saksenan ora ketemu Ima. Aku njur nembung Ima marang wong tuane. Bapak ibune Ima ora kabutan anak wadon ragile, tak jaluk bakal tak dadekake sisihanku salawase. Ora suwe aku nyiapake ubur rampe kanggo acara nikahanku. Ulem-ulem wis sumebar, ali-ali kang bakal tak pasang ing drijine Ima ya wis cemepak. Kabeh sanak kadang kanca sedulur padha teka amprih melu seneng lan menehi donga pangestu marang aku lan Ima. Ing dina kang wis ditemtokake, Ima katon mesem ngujiwat nganggo kebaya lan kudung putih. Pak Naib kang bakal ngijabake aku lan Ima ngendikan karo bapakku lan bapak Ima. Para seksi katon sumringah, ibuku bola-bali mesem lan katon gayeng ngobrol karo ibune Ima lan adik-adikku. Tamu-tamu kang bakal nyekseni ijabku wis pepak ngumpul dadi siji ing omahku. Nanging ing acara paling sakral lan paling penting ing uripku iki, geniyo aku malah kelingan Sri Wirdaningsih. Kaya ana sing ngongkon, aku njur njupuk pas foto 3x4 sing udakara 20 taun tak simpen ana ing dompetku paling jero. Rupa manis kunciran loro kanthi lati mesem. Aku nyolong pas foto kuwi saka kantor TU nalika diutus ngisi sepedol bootmaker dening Bu Ayu, guru matematikaku. Dilalah waktu kuwi ning TU pas ora ana karyawane siji-siji ya. Aku kaget meruwi pas foto akeh kang gumletak ing mejane Mbak Ani. Salah sijine ya pas fotone Sri Wirdaningsih kuwi. Sakala embuh pikiran saka ngendi aku njupuk pas fotone Sri Wirdaningsih siji, tak simpen lan nganti saiki ora ana sing ngonangi. Ya pas foto kuwi sing tansah nyemangati uripku saksuwene iki. Obat wuyung yen moro-moro aku njur kelingan dheweke. Sri, aku ora bisa kumecap apa-apa, mung ukara kuwi kang bisa metu saka lambeku. Tak aras alon pas foto kuwi kanthi kebak rasa asih lan katresnan. Mas Bagas, kae lho Pak Naib wis siap, kok malah begegek ning kono kuwi ngopo? Grendenge adikku si Tardi ngagetake lamunanku. Aku gragapan banjur eling yen dina iki aku kudu nglalekake kenya ing pas foto kuwi saklawase. Aku gage nyimpen pas foto kuwi maneh lan ora gantalan suwe lungguh ana ing sebelahe Ima kang wis nunggu. 3 sasi omah-omah karo Ima, aku ngrasakake uripku dadi ana wernane maneh. Bocah wadon iku pinter banget nyenengake atiku saben dina. Apa maneh bareng Ima telat 2 wulanan lan miturut dokter positif ngandhut, aku tambah semangat nglakoni uripku. Aku pengin bales sakabehing tresnane Ima sak jiwa ragaku. Gajiku kang saiki wis lumayan akeh, mboko sithik iso dandani uripku. Aku iso nyicil omah dhewe lan diwenehi fasilitas sepeda motor karo toko mebel panggonanku kerja. Ora ana udan, ora ana angin, awan kuwi bali saka kerja. Aku nabrak bocah umur 18 taun sing nggawa koran lan majalah-majalah akeh ing tase. Tujune bocahe ora apa-apa, mung mringis namatke barang dagangane sing kocar-kacir. Aku sing rumangsa luput agi-agi nglumpukake barang-barang sing pating kececer lan njaluk ngapura marang bocah kuwi.
Nalika aku ngulungake dhuwit kanggo ngijoli apa kang nembe wae kedadian, bocah nulak, "Matur nuwun, Pak. Kula mboten napa-napa kok." Aloke bocah kuwi karo nampik dhuwit atusan ewu ing tanganku. Nanging tak deleng ana salah sijine majalah panjebar semangat sing suwek bagian ngarepe. Kanggo nyuda rasa luputku, aku banjur nuku majalah kuwi. Kamangka seprono sprene aku ora tau maca majalah panjebar semangat, senajan asring ngerti bosku lagi maos majalah kuwi yen lagi nganggur ora ana gawean. Aku nggawa majalah kuwi mulih. "Kesel, Mas." Imam mapak tekaku karo ngulungake wedang putih. Aku mesem banjur ngombe, atiku isih ora percaya bisa nabrak bocah sing dodol koran mau. Kamangka rumangsaku yen numpak motor aku ora banter. Mbuh saka ngendi sangkan parane bocah kuwi moro-moro wis ana ing ngarepku. Aku unjal ambekan landung ngucap syukur marang Gusti Allah dene bocah kuwi ora apa-apa, mung katon blesret sithik ing tangane. Bubar adus lan salin penganggo, aku eling yen mau awan nuku majalah panjebar semangat saka bocah sing tak tabrak. Ima katon lagi lempit-lempit kumbahan, siji-siji tawali majalah kuwi. Jebul akeh sing iso tak waca. Tekan bagian terkak aku mandeg nyoba maca critane sing judul Tangise Kinanti. Weleh dalah mesake temen nasibe Kinanti, salah sijining wanita kang setya tuhu marang sing lanang, kepara dadi pasangan teladan. Lah kok ing pungkasan crita malah dikhianati dening bojone. Sawise maca maneka warta ing majalah kuwi, aku angup. Nanging amarga isih penasaran karo isi liyane, aku njur nerusake mbukai majalah kuwi. Taman Geguritan. Wah, puisi-puisi iki, batinku. Ukurane yaiku tak antuh tekamu. Wong lanang pepujaning atiku, wong lanang kang tansah tak antu, tresno kang sumunar saka bangku sekolah. Ora bisa ilang saka lamunaning uripku. Duh Gusti, kowe ana ing ngendi? Jroning ati ora bisa tak selaki, aku tansah eling sliramu. Saben tak siriki tambah kepati, saben tak selaki tambah nyokot ing ati. Tangisku amung kanggo sliramu, tresnaku amung kanggo atimu. Bagas Wibisana, kowe sing tak antu biyen, saiki lan salawase. Sri Wirdaningsih, Yogya, 9 Desember 2011. Cutel. Cariyos cekak ingkang kapedhik saking panjebar semangat anggitanipun Agustini. Matur nuwun, rahayu rahayu ing pinanggih.